Lah ya gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik tak ngadeg meneh Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ora kuat pokoknya Mas Kezani ngadeg sedikit Ora wis. apa-apa. Lah ya faktor U ya berarti. Arep lingguh rapopo Faktor umur. Nek ana netizen nganti ana muni betene lempoh rasa. Ora wis tak ngadeg. Nah, Oh iya, wong ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuro netizen. Nggih, ya Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Kayak wis lali to Pak De. lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih. Alih Pak Naryo, sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ah. Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Nage binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak. Piye? Nyerak. Warono sih Pak De. Aku Kowe wis marai. lali. Aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Ah, iya, Salaman. Salaman sih. Alhamdulillah. Gini-gini. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lita sehat. Iya. Ijen yang ki gunten Apa urut nom. nom. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim Nggih, riyin. alhamdulillah. Loh, sehat. beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Loh, ngene. kalau karena aku mau lembut nih. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya, Mbak Tatin, ya Mbak Tatin. Ayo, Arep apa? Sugeng dalu Mas Gading. Gengdalu. Loh, kok iso ngono ya? Tergantung. Ya, saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Hah? Yo ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Dalu. Malah saya ora. Saya penting salaman sik wae. Lah iki delok salamane piye? Oh nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh tos. Tos, ya. tos. Oh beda. Ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akio. Piye? Kasih sayang gobal kok. Wes mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. konco banget Konco dadi nek banget. terlalu konco dadi plek ngono. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Ah. Nek koncone kental kan ngene iki plek. Ora. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek kowe gak. ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak? Iya beda arti piye ah mang menit kowe kok. Plek. Orang Dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih. Gading Nggih. wonten Bilangarejo. Bilangarejo. Nggih. Menika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Patung Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin Iya. semuanya rawuh, alhamdulillah. Sedaya perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang semua. dari Masih Pulang semangat ya. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, Lis? dari IKPR. Apa? IKPR. Di KPR sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilang Rejo. Keluarga para Benjang Rejo. tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. justru kuwi kesempatan ya sa kuwi iki dadi Isen-isen watak tuku. Kuwi iki wis dadi watak. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok ya. Ora iso ya. Ora iso. Saiki ndongake dinggo Aku warga. wis. Kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar
semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh iya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya oke-oke, blublak, Gini, gini, dublak, yo. bludak, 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 tumplek black oke penonton dari tahun Tumplek ke tahun. Yo, tumplek black Tumplek blek. Samplek yo. Tumpek. Tumpek, tumpek, Tumplek tumpek blek. Tumpek. angel tumpek black. Masa Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Iya. Gade. Part 2 ya Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang Taman dari desa. taman desa iki nobar nganggo layar gede layar tancep ya Layar Tancap. tancap. Angel tancep kok. kono Kene tak larasi ke apa nih tutuke. iki Ya, yo ora streaming Mbak Lisa. ya Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. ya melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari desa Pilangrejo matur sebagai nuwun dalang favorit Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rano ya. bintang tamu Kisban, Dremes lho. ono Bintang tamu favorit. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. nah wis pira Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Ya, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau nguji wat nggih. Ya enten Mas ujian Jate. iki kita saya kathah niki lho. Oh, lagi dibaca mawon. Nah, nggih Pak Dalang. Bocor. Diwoco, diboco. Masa Bocor. penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki wong bludak kok dublak kae. Ya. Mbok sesuk ki sinau basa lis. Kowe ki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. Sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum- sah nek Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah lah katresnan jarum Elisa. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wes ora. Lah iki mau bagianku tak nehke kono kok. Ayo wes ngono kuwi kok aja njaluk bali timbel. Heh? Timbel. Alangku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku Anak-anak. pawenang. Pawenang. Ya, iki sing nglatih aku Ini teh. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok Ngelatih nggon sarune iki lho. ya ngelatih le nakal. Nah, ini. Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk ya. Mas Sinden-sindennya Gading. juga Mbak Tati Oh, masih sidennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wes bekas, support. bekas. Siwo anting, Siwo Agnes. Ya, sik loro kok dikenal kengko. Iya. Ya, Menika menika- napa Mas Iya. Gading lagune? Nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP-ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah. Tanpa WA barang ya HP ini. Adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah. Wacana Jan ngono salah dene Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat.
Ya. Oh. Jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om. Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. Ya. Semoga diterima dan dipakai ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun. Iki surat cinta Gun apa, Gajah Bayat, Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca ora siramu Ini benek. bawa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Ya niki lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Gading gitu loh Mas. Oh, iki yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontul diaturke dandang diaturke kontul ke. Nah, ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet tak? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus. Malah nggih Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. Ya. Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Cinten? Nolawikan Tioso. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Wah, Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garengnya satu mengko, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua fragmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tioso putra Pilangrejo. Nggih. Pundi riwen Mas? Ujiwat malu Mas. Pujiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, pujiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinanggani Mas Gis. Wah, jana. Poin Tin. Kalih Mbak Tatin nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho Tin 250 mbak aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Merah-merah Lintang. ini. Tak dadeke mantuku kok Lintang itu. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Mbak. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning
Ya sip suarane Lintang kalah lho kowe Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh nek kuwi ya. Ya iso no. Piye tak kempit kene piye? Ya aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangkeane nawon kemit. Nek aku Hmm? nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyerna kelung krahlan lasu pira-pira lagi? Kalau loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Elisa. Lah kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Madep rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati. Sip ta? Sae boten Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. Omonganmu kepenak nih kok. Rasaku deg-degan to, Lis. Apa Kowe sae? meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po sae. Sae no. Terus saya? bar kuwi monggo. Bapak ibu guru Ya sae. Elisa monggo piye? Sae napa sae lho, Bapak Ibu. Monggo Sae. ndang mangkat ngono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap. Amin. Lah bapake lho tiang saya tau. Ayo, Ya. ya Mbak Lintang ya. Iya, monggo. Duet kalau Giswan. Ujiwati yen angga ketlati anjing-jin alisi sesaba wani lancir kuning nang sama
Sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Oteng. Engko ramung wayangan melu aku teng nang Sapa? Buri Kelir. Jenenge sapa Gonteng? Oteng. Koteng. Oteng. Oteng. Saya tahu krungu koteng. Oteng. Ngomong kono sesi perkenalane, Mbok. Perkenalan nang Buri Kelir ya. Tak kekrek. Sia-sia. Ora masih kae iki sik laden nyampluk gong. Oh, tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Terus lek. Mengke tibake Jayawana ya, teman-teman Pawenang. Wah, jos. Jaiwana, ayo notasine dibuka. Kesan pangpuntonku upamane segar ojo ngasih layu kanggo cecundungku aduh Kang Mas Musti Jayawana, ayo. Coba Mas Gading ya. Jayawana. ayo. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jaiwana nanana. Salah, aku tuh digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keslan ya. Cakepane apa to? Jaiwana poyang payingan rasaku. Jaiwana kaya gumleyang dakatku Jaiwana tansah ayang-ayang Wis. Wah, setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Nggih, ampun Nggih, dipun Mas pinangan. Gading niki Nggih. pun suasana sampun anget nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunaryo saged minggah Nggih. penjenengan. Jelas niku. Niku. Monggo ayo srepeke pelok barang. Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario. Tutuk, tutuk, tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tutuk, tuk, tuk. Tutuk, tuk, tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Eli saya padha-padha bujange. Yeay. Loh, kok bujang niku to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Wah, gue, ngono kok nek cemburu bantinge apa-apa ya Pak niku.
Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati, Mbak Lintang. Nggih, Bapak. Nika saged Mas sowan Kiswan. Sugeng dalu Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak wong Tapi sae nggih Pak Bapak nggih. mawon. Sae niki. Sae. Sae. Mboten muyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih, Ya monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok ya diketoke, Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira Salah kadotan nih. kula sae mawon sik abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan. Lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Paringan, Gojo, Kedungpoh, Nglipar. Di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul. Mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Dibika Pak. Jangan buka dhewe wong senes hak kula nih. Dan transparan toh Pak. Dibuka. Transparan saniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Drotin. 200.000 rupiah. Yang kedua. Yang kedua, Bukdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosnu yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Iki enten. Anjir. Dibuka Mbak Lintang, coba jajal buka. Buka. Nah. Dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer mau niku mesti. Boten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Ya, Terima kasih. Dari Bumdesa Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh Iki nggih. ketoke arek nembang, arek napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Wah niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Malika Adi. Alexa. Mungkin Oh nggih, jenengan mungkin. munggahke. Oh nggih. Nggih, siap. siap. siap, Pokoke siap. ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request napa Bapak request biasane napa, nggih Pak? napa? Nek kula lagu wajib, lagune wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janji. Lali Oh, janji. siap. Ayo Jelas. dibawani. Oh nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jadi napa? Oh, lali janji. Lali janji. Lali janji Wah, mboten lha napa-napa. iki. Langsung jenengan wae spesial. Nek sing bawani dibawani. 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 Panjenengan to, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Nek pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Ting, kowe iki kok gene ya kowe dremis. Ora, aku- Adene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kanca. To the point. Oh, aku Wis aku nek plek. Pak Lurah ki wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro. Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa Dina Minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentrehke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ngata. kudu ditetekke. Kudu. Ket sing nyetaknya Lisa wae, aku Ya. tak beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji Ah. Widodo Iya. menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Deter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok iki ngapa to iki? Oh, wis saking semangate Pak Oh, anake. nggih. Mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Dina Minggu. Ter.
Mas Kes ya apa lo Mas Kes yo. Ora. Apa? Yo sikis. Tinamune piye tipe rampirake aku ki ora tau bawa ngene Gue iki ya dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ketokke. Konsen to Pak aku ki tak toke lek ku mikir buri lis Sak wayah-wayah nek. sawaya-waya ya. Aku penting metu sik pikiran urusan belakang. Tinamune ngoyo wara Meneh-meneh HP kok. ah kowe wae kok. Meneh HP. Jebul mung lali Gergel. janjine Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Rasa rono-rono nah. Eneng wis kowe gedhe tin eneng bintang kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu iki. wis migrain ya Anane pijar maya. Jane sapa to sing semoyo iki? semoyo iki Sapa ya? tatin iki sok semoyo biar ngolen Piye? pinter golek alasan Ya iki aja ganggu to. Pinter golek alasan. Sampai iki Jen? Lintang dong coba. Lintang. Nganter-anter angen tumo jos Aku wis ora percaya. Ayo KPR. KPR ayo.